Betul. Ayo iki wis budar ya, Pak. Budar ya wong bah kudungan ya pas cowanting ngono iki. Mbak mari lho. Oh, ra ketok kabeh delokno. Halo halon, iki masak kates. Wah katese kuning-kuning, enak iki kok dadine manis. Wegi. Manis, gurih. Oh, Mbak Kartini ngantek kelingan saya Mbak Kartini iki Bu Manar bah roke mbo ya di lah wong ngerti lek. Yo, lah nggih ya Allah ngono kuwi lho. Kena tutuk kates iki ge kripik kates engko di. Sik. Tetrane diuntal sekali di seri minyak-minyak tawon. Ora duwe minyak tawon. Mbak Mar. Cuinceng ae. Nah. Enggak tahu. Ngonceng atas.